Adem rek. 3 Mas. Good evening, ladies and gentlemen. I hope you happy for your watching. Aku yo karo. Ditanggapno ludruk wong randekan atine seneng, mulane nek ditagih mekar gak usah moring. Muga-muga Pak Gatot panjang yuswane. Amin. Degan kok bunder-bunder prawan randekang pokonge bunder. Ana sing papak, ana sing kotak. Eksistensi seniman dolor kudu dipertahanno, merga liwat seni iso jonjong martabat bangsa. Mula kudu bersinergi seniman karo pejabat sing reksa supaya iso harmonis bebarengan karya. Teknologi semakin canggih seiring perkembangane zaman, mula seniman ludruk aja ketinggalan. Mula kabeh seniman ludruk dituntut kreatif lan inovatif, kudu iso nyelatno bajune persatuan lan kesatuan ayo diutamakno supaya cek tentrem bangsa lan negara kita. Tapi nek nang dusun randekan aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa. Katik bengi iki randekan nganakno sedekah, kajate dulur randekan kabeh nyuwun berkah. Tak dungakno randekan ado teko musibah, masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah. Setahun sepisan nganakno sedekah desa, nanggap Budi Wijaya aja dilalekno. Masio kenek tarian dulur tak jaluk gak usah ngersula, niku sampean anggap amal sedekah.
kula kenal Pak Gatot niki kepala desane aku mang dijak mangan kare mentok lah kok ci enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok gagange sere wis gak apa-apa karuan ususku panuwun ayo Jamrit Alhamdulillah main nang randekan terang. Adem. Atik nggone pipis wadoh. Apus. Diluk niku wau pipis ana ping 16. Saking ademe. Nggih muga-muga ademe cuaca ngeten iki nggarai ayeme atine wong sak randekan. Mantun nanggap ludruk atine tambah ayem. Rezekine tambah kathah ngoten nah macem-macem isine berita teko televisi karo sosial media ana berita sedih ana kabar gembira ana kasus korupsi ana kasus ijazah pencurian merajalela perampokan ada di mana-mana demo boro iku wis biasa sing panen rejeki kaum pengacara ana maneh sing dadi perhatian arek dirapi malah oleh penolakan akhire nekat gawe penculikan arek wedok disiksa muncul kasus penyekapan aku dhewe tau duwe nasib elek waktu ekonomiku entek ngamek kurang golek aku disekat malah guyu lekek-lekek mergo sing nyekap aku pensiunan begenggek namung semanten kidungan kula menawi lepat barang karaso ayo ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe luar biasa randekan niku mboten cuma wong mriki mboten cuma Surabaya Gresik Lamongan sing ningali wong Prancis niku lho ado-ado ndugi Prancis mriki numpak Emprit Airways apa Garuda kok Emprit to teng mriki kepingin ningali ludruk sakniki monggo dipun bandingaken wong luar negeri niku kepingin delok ludruk wau kula takoni nggih would you like for my culture oh I am very like I am happy in here artine napa wong kono seneng karo budaya mriki empun sampe wong kene dhewe malah gak seneng contohnya tiyang randekan iki luar biasa Pak Gatot luar biasa Pak Saji nggih luar biasa ludruk ditekakaken dalu niki kae ngibur masyarakat randekan mugi-mugi tahun depan randekan nanggap ngalih nggih. Siap? Kita tarik urunan siap? Mbela. Sapira Mas? Teko terminal
pamit budal ning Bali embo den pasar embo ngendi embo kecantol Jawa Australia Budi Wijaya aku wong wati-wati ojo nganti aku lali tapi kalau pati cinta kau bawa pergi timbang mikir kowe penak turu wae sapa ngerti aku iki petuk kowe drone mimpi terus kowe tajak ngene merah dalam penak foto wae Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Guys. Halo bro. Wong-wong kok mbok celuk lengo gas ya. Iki ngantuk ta? Ngantuk tak kademen. Bener cocok TOP BGT istimewa. Hawa ning awadem. Aku ngoyo ana ping 10 sah. Masalah kadek jedinge gak ono cibuke. Jedinge pas kono yo lampune mati. Lampune mati gak ono cibuke bisa. Grabak-grabak. Glabak-glabak. Terus mari ngoyo tak cup ngono ae. Epek. Mungkane to. Mungkane apa? Iku mau kan mari awakmu ah. Iya, aku mlebu yo ngono. Apa? Kon keliru nek gak ono cibuke. Klirune ya apa? Ono go nisor. Ono cibuke ya? Ono. Tak cekel cek. Iya. Maro-maro tak suntukno ngono ae to. Iya. Bareng mari tak suntukno tek lampu moro biar. Dadine so. Lah kok iku omplung bekase cet to. Omplung bekase cet. Iya, tak delok tekku lho sok apik ngono to. Dadi abang ta ijo so. Cete atik ceblorok. Apik so. Kaya telo mari kena singkal iku lho sok. Kaya nggone wong Prancis mang koyoke. Kaya nggone wong Prancis. Ngawur ae. Apa? Nek wong Prancis gak kaya awak dhewe. Apa? Kok nek rolur-rolur ya iku. Kok lur-lur. Ya kudu bersyukur. Saking wong luar negeri gelem nonton budayane dhewe. Ya, alhamdulillah. Termasuk wong randekan iki ya luar biasa so. Iya. Gloken gak ono nang desa-desa liyane lho so. Apa? Sak desa ngelompok dadi situk nang kene ku jarang. Pak Gatot progresnya, programnya luar biasa. Luar biasa. Wargane gelem nampa. Iki artine keberhasilan anggone panjenengane Pak Gatot ngemban dadi tetuanggane para warga. Iso ngelompok ngene iso rukun. Ero wong kene nek hawane adem, apa sawangan longgone sikile rapet-rapet. Lho, ya longgone sikile rapet-rapet. Sing kene mengoh-mengoh ngene so. Sing kene mengoh-mengoh. Nek sing mengoh-mengoh wis kanggo akeh iku san. Mosok sih? Ya. Delon longgone wis ketara, pokoke dikempit rapet iku sik prawan. Iku sik prawan. Prawan. Kuwatir kaisisan. Nek kisisan kena apa? Kena kisisan. Kuwatir masuk angin polahe sik prawan. Tapi atik longgone meneng cet terus begwogok. Iku jenenge wong tawa-tawa. Wong tawa-tawa. Ya. Tak geleki nang kene mang apa? Ana sing kenal aku biyen so. Kon duwe kenalan wong kene. Lho tak geleki nang ndi arek kene mang enek. Aja sok kenal. Kon nang kene iki sik kait iki lho kon. Mang jare gawekno kopi. Iya ta. Jare gawekno aku mie. Arek iku mau ndi kene mang. Kancamu ta? Iya. Kon kenal? Alah, ngetepal ambek aku endi. Kenal temenan ta kon? Iya. Sopo? Keni. Nih. Sopo to? Iki Keni iku. Ya Allah, meh semuni nek kaya ayu-ayu dhewe.
Ya nek biyen kon ayu manis. Saiki wis tuwek ya lemes ya. Ngawur wong wajahe sik singset ngono are. Singset apa keriput ngono. Lho, gawe wedak loro. Odak apa? Sing pinggir kene pon. Sing kene Kliwon. lho. Sing kene legi. Menisan ya. Kaya mangkane mencorong wajahnya. Mencorek ngono. Kon biyen ngono ku tau beruber gak gelem ambek aku so. Keni. Kene mbok uber-uber. Iya. Jual mahal. Biyen tak pek pacar iku mau Keni iku. Mosok Milih bojone sing saiki. Ni Keni. Berarti awakmu ditolak. Ditolak tapi jek wahyu ya so. Oh, koyoke Keni mari tarik benang. Pokoke Keni ku aja oleh lunga bareng Dila. Oh, Dila. Aja oleh. Gak oleh ya? Aja oleh kudu pisah. Lah nek oleh. Adik bareng Dila bahaya. Bahaya ya? Iya. Pokoke Keni aja oleh bareng Dila. Keni. Oh, Ono aja lunga ambek Dila. iya. Nek kon lunga ambek Dila, dadine Dila. Lunga ambek Desi ae. Aja diterusno. Mesam-mesem ambek. Lah iya. Ken sore mesam-mesem. Contoh wanita idaman. Idaman ngono biyen nolak aku kon. Ni Keni. Gayamu anakmu saiki piro? 5. Gak ngono. Anakmu 5. Sik ta, ternak ta piye? Gak ngono nek iku sedina ping piro nih? Oh, tapi kon kok sampai ditolak Keni ku artine ya apa? kandhane Keni ku milih bojone sing saiki lho. Oh. Bojomu saiki nandi Ken? Mulai. Ngono jarene, jare Tati kuwi tak ana Tati nang kene. Endi? Kancamu kok cek akeh sih to? Iya jare Atipa mah. Waktu kon ditolak ambek Keni atimu lara ta gak? Lara banget so wong aku katene bunuh diri. Aku winginane sempet kate nyemplung nang kono ndi? Jembatan Cangar. Gara-gara Keni. gara-gara Keni. Iya. Lapo lho kon gak mesisan nyemplung to? Aku kate nyemplung tak gelok totok ndukur. Kok jerune? Lah sumum aku roto so jelep. Nek mati gak apa-apa so. Terus Nek gak mati apa gak lara kabeh. wong Lah wong bunuh gak ono banyune arek. bunuh diri kok mikir ngono. Watu tok ya so. Aja bunuh diri sampai muncrat. Ngomong sampai muncrat. Nek kon anjene gak trimo ambek apa sing dilakukan Mbak Keni nang awakmu. Iya. Terus karepmu ya apa? Kak sak karepku kate tak seweneni ambek aku. Mumpung ana wonge celatun. Ngomong tak celatu ah. Celun. Alah rumangsa gak wani nyelatu kon. Lah, Ken. Keni. Ken. Kaya ayu-ayu dhewe. Ayu dhewe ae. Kaya hebat Kaya dhewe. hebat dhewe kon. Nek kon ayu, jamumu apa Ken? Jamumu apa Ken? Paling jamu temulawak. Paling jamu temulawak. Temulawak apa? Temulawak apa? Temulawak mampu. Manganmu apa? Manganmu apa Ken? Paling rawon. Rawone tetep panitia iku mang. Iya. Daginge sakmene. Sakmene-mene to. Sakmene. Sakmene. Ya sakmene tapi tugel dipapat mene. Soto. Soto ala soto wingi ngetan. Manganmu bakso. Malah ala bakso ditukokno tipah. Klowanto. Iki lho wantoy lho. Suket. Mau pikir wedhus ah. Cek Keni cek wedi. Masuk ngono ya suket. So gak masalah, sing penting Keni wedi. Kok kon cek wedi kon mangan Kaya ayu-ayu dhewe kon. Kaya ayu dhewe kon. Kon bener terkenal. Kon bener terkenal. Paling kon terkenal disiarno apa Ken? Kon paling terkenal disiarno apa Ken? Paling disiarno radio. Radio ya rusak. Disiarno TV. Alah TV burek ya gak ono antene lho. Wanto lho. Lah, wanto. Siarno langgar. Bongko. Soh, Sing penting wedi. kon cek wedi aku disiarno masjid. Keni. Ken. Sandale buak ngulon. Somben bakal kelakon. Sandale buak ngidul. Oh, menesuk awak dhewe kumpul. Wakti sandalan. Apa iku so? Kuat moto. Kuat moto ati gronjalan. Keni wedi. Kene wedi. Kan dijak ngomong tola-tole ae. Kok tak parani modon tak wambung kon kok tambahan. Kon koyo sugi-sugi dhewe. Kon kaya sugi-sugi wae kan. Tumpakmu apa Ken? Tumpakmu apa kan? Paling peda motor. Pada motor paling ke Supra ya gayek. Nek gak ngono motor
Paling montor pickup iku lho. Cicilan kredit. Lho Wanto. Lho aku Numpak apa to? ambulan. Enak gade lampu merah. Ana lampu merah. Lah iya, sarip tambah oso. Dadi wong urip aja gampang gawe gelo. Sri Huning Mustika Tuban. Nek gak penting aja WA. Aning dadi apa kon to? Pari kesit jumeneng ratu. Sakit hatiku. Keni. Gak. Kalau cok guyu kon. Kene guyu tok ae garaya. Lho, iki yo ngene dadah-dadah tok ae. Kancane nyambut gawe dadah-dadah. Wah, bol iki. Wah. Ngene lek guri kono. lah iya. Mongkane kon nek duwe bojo, milih sing temenan. Milih sing temen ah. Wong wedok iku milih sing temen. Biyen bener jarene makku yo. Makmu ya apa? Jare makku biyen nek golek bojo sing temen le. Ya. Kon nek golek bojo sing temen. Ya apa? Golek sing ulune ketel. Wulune ketel. lho kebon binatang akeh to. Iya pedes. Jaremu wulune ketel. Ya gak ngono sing dimaksud. Maksudnya apa? Sing dimaksud makku ngene golek bojo sing ulune ketel. Ketel go endi? Sing pertama golek ulune ketel nang ngene alis. Oh, alise wulune ketel. Nek alise ulune ketel rabiyen le. Werdine apa? Wonge setia. Keni ngono ku alise ketel tak gak iku. Alise keni ketel tak gak. Alah tipis. Mungkane gak setia. Oh ditutupi kacamata mangane nglerak-lirik. Iku sing pertama. Sing kedua. Heeh. Nek ulune nek tangan ketel. Nek tangane akeh wulune. Akeh wulune. Iku dikongkon rabi. Mergone yo ngono masak sedep. Oh, toro sak tore mesti dadi lang enake. Dadi nang enake. Iku nek nang tangan. Lah terus, tapi siji sing gale makku dirabi. Apa? Nek sikile ulune akeh. Nek sikile akeh wulune. Kok gak oleh dirabi apa? Banci. Gak oleh dirabi. Mulane nek milih bojo, ya iku nganu to aku. Apa? Wong wedok iku kena ditengeri, kena dirabi apa enggak, iku teko andeng-andenge. Wah, mosok so? Lho iya. Andeng-andenge ya apa? Wong wedok atik duwe andeng-andeng nang mripat, aja dirabi to. Apa? Apa? Gak setia. Ngelirikan, gampang selingkuh. Mosok wedok andeng-andeng gampang selingkuh. Iya, ngelirikan mung liya. Aja dirabi. Gak oleh. Sing nomor loro wong wedok duwe andeng-andeng nang lambe. Apa? Aja dirabi. Kenapa? Kakean cocot. Mosok nek andeng-andeng lambe kakean cocot. Kakean ngomong. Gak oleh. Cerewet. Ngono lho. Nek kepengin ngrabi wong wedok, tengere andeng-andenge ana. Nondi? Nang bokong. Mosok goleki rabi nang bokong. Lho iya, nek nang bokonge wonge setia lungguh nang omah gak tau nang ndi. Mantep ya. Mantep. Wis tau tak lakoni so. Tau. Jare makku ya ngono. Iya. Goleki sing bokong andeng-andengi. Lah terus aku dalam pasar so. Heeh. Wah, wong wedok nang pasar kok kita bukai kabeh. Mbok bukai kabeh. Iya. Hasilnya ya apa? Wah, hasilnya benjut so. Ayo lho. Nang kene iki sing penting seneng-seneng. Sing penting seneng. Iya, randegan iki ben taun mesti nanggap ludruk. Mulane awak dhewe tugase nyenengno wong randegan. Nyenengno wong akeh. Iya, mengkane kon nek rumah tangga toton sing temen. Contoh wong randegan bengi iki. Wis tak toto bola-bali. Sak anak bojone dijak ndelok ludruk kabeh. Ambek rukun karo keluargane. Ya jelas. Bojoku nyusul so. Ayo mulai. Ayo mulai ki aku wis ngerti ana janjian iki. Janjian apa? Adik lak kate adopsi anak sih. Adopsi anak lapo? Sing mandul iki awakmu kok adopsi anak lho. Kon kate lapo? Adopsi anak. Lho, lah ngapa anake wong mbok autopsi iku? Adopsi so. Adopsi. Iya, adopsi. Iya. Adopsi kok apa? Kate ngepek anak, Cak. Oh, kate ngasuh anak. Iya. Lah masalahe apa? Bojoku mandul. Ah kono kok. Dheke ngono. Wah, wis tak periksakno jare nggonku gak apa-apa kok. Sing mandul sing ndi? Iki. Dheke. Iki. Sik salah. Loh. Sing mandul sapa? Kon aja guyon kon. Gak. Pantai yo. Panto sing mandul. Iya. Wah, to kon niku. Menemben niku kon niku ngomong aku ta to. Apa? Dijamoni. Dijamoni apa? Lho,
Nang randekan ki nyelokake wong dodol. Dodol apa? Nang singse-singse. Apa? Wis, Apa? Wis. Wis. Wis apa wis nang dokter wis. Gak berhasil. Gak berhasil lek Wanto iku temen. Berarti ki ono masalah. Masalahe. Barate peda motor, busimu iki wis ngopil. Aku iku winginane lek usah sampean kandhani. Iya. Lek subuh, Heeh. Mike Wanto kok nyekel cek. Wah. Yo, Waduh. cekel cek sih. Kok nek nyekel mik ya apa? Aku tak cekel ngene. Buk, ngene. Yo Mas ya. Gak gitu tapi. Ngene. Kok apa kok yo gak jangkep iki lho, amene gak jangkep. Ngene ya. Olehmu nyekel kok kate koyo meresanten. Nyekel ya biasa oleh nyekel kok. Pen percaya. Iya. Iki hawa adem. Heeh. Iya toh. Mm-mm. Sampeyan dhewe wong lanang otomatis kan yo tahu. Loh, Yo apa iya, adem. jelas. Nah, makanya kan otomatis gak cekel cek ngene iki. Mm-mm. Prosot. Oh. Ojo diomongno wong-wong ta. Lunyu ah. Di sini-sino ae. Aku kan ngomong apa adanya. Maksudku ngene lho, Piye? ibaratnya peda motor. Nek busine ngopil, dibuka diongkek ngek. Atah. Ngek, Atah. ngek. Jebol brol. Iya toh? Iya. Lah, ndoleke kertas gosok. Pucuke iku gosoken srek. Srek. Terus marun nek wis ketok rusune nduk kunu, sentilana pucuke tos. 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 Sampai resik, Wis. sampai metu setrume. Wis. Wis ah. Wis. Ya Ya apa? iku sobo-sobo iku. Iya. Sobo iku tak cekel cek Mas Mm. yo. Rodok-rodok merucut Heeh. ya. Iya. Tak cekel cek tak jopokno amplas sing ukuran nomor apa ke telu yo. Sing kasar iku. Iya. Terus marang tak sruku. Pucuke. Iya. Mbok osrok-osrok. Heeh. Iya. Babras. Ora tambah api, Apa tambah apa? mlentes kabeh. Sentilana pucuke. Wis tak sentili sampe ngene ngene tambah kena tanganku dhewe iku lho. Aktif to? Dek jeret-jeret, Kenapa? jeret-jeret sangkano penganiayaan. Yo gak gelem bertani sapa rek. Pore. Ore wis beset kabeh. Gak iso. Gak iso. Berarti gayae sing kurang. Kon selame gawe gaya apa kon? Gaya apa, Mas? Gak sama iki ya. Gaya apa? Ketek boyongan. Apa? Ketek boyongan iku. Gendeng lho. Maksudnya sesuai arahan dokter. Gowo nang dokter. Sampun. Terus. Wis. Sampun, Mas. Makane iki aku punya jalan satu-satunya iku ya kudune adopsi. Adopsi. Heeh. Maksudnya kon kate ngepek anak. Ngepek anak. Kon ero nggone. Sik ta lah. Ngepek anak ya ngepek anak. Piye? Lah nek iku mang totok turunane gak genak ya dadi Duwe anake kudu didelok lho, babat, bebet, sak bebete pisan. Lek yo Mas, awake dhewe iki lek memangnya niatnya lho yo. Heeh. Niate iki istilah ngadopsi anak. Iya. Jangan dipandang tekok ndukur-ndukurane. Kudune Kudune ku tergantung awake dhewe yang mendidik. oleh didik. Oleh didik. Bener. Walaupun iku bekase anake pelacur, bekase anake maling, Iya. bekase anake perampok, tergantung kita cara mendidik. Ibaratnya arek cilik kertas putih. Kertas putih tergantung yang sing dikasih nulis. coretan seperti itu. Oh, iya. Lah nek anake totok iku bapake korupsian, anake meneh korupsian, Dek. Ayo ora mesti kak tergantung awake dhewe lek marai, Ngono ah. lek ngurui lah lek arikku kecilik dikasih binih yang baik, nggak mungkin lah nyelewar. Anakku gampang nitanya nek gede dadi apa aku gampang to. Totok apa? Lho nek pas modon lemah aku deloken kan kono dikek dulinan. Nek arek nyekel bedil-bedilan ngene iku ya, iku dadi tentara. Dadi tentara. Nek mele potelot pulpen. Iku nek gak sekretaris direktur. Lah wong Wanto iku biyen ora kok. Apa? Lah sing dicekel iku kaya tetel makane dhek iku dadi bakul sego goreng. Kok goreng kon. Kon ero nek arek sembarono dikeki ketotoan terus ngantuk ae ngono. Apa iku? Heh? Apa? Lho iku jelas gedene enak arek iku. Apa? Lho dadi anggota DPR iku. Oh, mangane turu ae. Kedeloken po nek sidang lak ngantuk ae ngono. Ngene, nek kon ndolek anak asuh gampang. Aku duwe alamate ora iku. Alamate. Iya. Kon mara omahe Okta. Otak. Heh? Mami. Iya. Iku dhewe sadara. Lho, wakeh anake iku. Iya, Mas. Iku lah aku roro iku lho krungu-krungu mami iku dalam 1 tahun iku lho nglairno lho ping 4 ping 5. Gak ngono iku manak kucing, Be. Lho. Setahun kok sampai 4 5. Kok iso setahun? Sekali brol iku 12. Lho iku anak iwak, Be. Lho ya iku arek iku kakek anak-anak. Timbangane ndolek ado-ado durung karuan turunane nang Okta. Ngono ya. Iya.
Tapi aja lali. Apa? Nek nang kono ono syarate lho. Syaratnya apa? Syaratnya apa? Kon nek kate nang gone Okta, aja lali kon nggawa gedang karo susu. Gedang karo susu. Iya. Gampang. Gedange kok susune wis ana gedange gurung. Yo. Lho, duduk susu iku to. Apa? Susu sing didol-dol iku lho gendeng. Lho, lah nek iku lek kanggo kon dhewe goblok. Ya, nggawa gedang karo Gedang karo susu. Tadi perlengkapan bayi. Perlengkapane bayi, termasuk pempes apa nggawa. Oke. Pasti kon dikeki. Awake dhewe kok telat jam arek iki iso diadep simo, Bro. Ayo. Awas kon mbuya aku so. Apa mbujuki kon niku? Sing penting kon kok soleh anak. Muga-muga oleh temen aku dhewe yo ngawur e. Ayo ndelok ae. Bapak saya cak jeblok ya wis. Kok sok-sok perhatian ambek aku. Mbok kira aku kaya gapura ngono ta? Iku apa akhirnya kok ada adu ae. Ngene iki lho. Susahe wong tua. Anakku ilang. Anakku ilang. Andi yo anakku yo. Aku duwe anak iki biyen program hamil pirang-pirang puluh tahun. Boe. Kan iku bayi ta bajingan. Napa bayi rokokan iku? Dicek-cekek kulo mangga, Boe. Kok tekan dina? Aku teko grimo. Aduh, cilik-cilik kok balonan iku lho. Pengen gue. Kale, Nak. Kula piye nglairno niki sora. Oh, gue nglairno aku ro. Aduh, kene ku kuweri. Apa bae peteng-peteng kok? Iku bekas ibumu. Rambutan. Biasae mek wong nyungsan iku lak sikile dhisik. Kula nglairno asu iki. Oh, mari jenggong aku ya. Manuke dhisik ya. Oh, kori aku wae kok kowe. Oh, jual. Kula niki dirabi bule niki lho, Bu. Duwe anak kaya ngene. Iki jek umur 3 wulan lho, segedene kaya ngene. Oh, bayi tabung ah, Bu. Anjene bayi tabung. Mene digawe adang LPG. Berarti tabung LPG. Bu ya. Wis Kak, cocok blas. Bener ini kalau wong tua mendelok anak bayi lak kudu ngambung. Kula kudu mateni. Mosok mentil ae. Mentile mboke basu nok. Ora tau diumbah. Lho iki lho sing ngomong gak metu ku sapa tau ngemut ta? Tau ngemut. Tau ngomong mimboke ya. Wes aja umek kae. Kowe nang bubuk. Tinggal mbok nyambut gawe tanah gawe. Kowe nang turu. Oh alah, rek iki. Loh, anakku nelek. Anakku ngompol. Sik, meneng, Pak. Waduh.
dotine ados kok. Kowe nang turu. Ditinggali ibuke nyambut. Umbah-umbah. Cocok mekae. Oh iki umbah-umbah. Lo arek iki nangis ae. Arek iki nangis. Aduh, anakku tiba. Anakku tiba. Elena. Elena. Oh, tak noe. Gilani kok. Anakan busuk. Turu nak. Bu enak-enak. Dolan. Ibu dikai pentol ayammu. Ini lho. Lungguh sing apik. Bu enak. Enak bu. Ndi? Enak. Enak bu. Kok ngentut maneh kok. Terus gilani ya. Pentol, tak tulang pentol ya nak. Aku pengen pentol. Ada ambu deh. Enak, pentol iki enak. Panas pentolnya. Tak sebulno sih. Masak apa? Pentolnya enak. Panas. Tak sebulus ya. Menang. Tak no. Tak apa. Pentol enak. Oh. Kena turun nak. Arek iki kakean pola, tak cancangi. Tak cancangi. Mbak, gak obah. Tak tinggal sithik. Ini gak obah kan aman. Ambek turu. Lho, turu temenan. Bolak-balik ngentut. Boe. Apa le? Itu tuh mabuk kuningan. Kon bolak-balik ngentut. Sing ngentut apa? Enggak. Ora apa. Kowe nang turu nak, bagi kentutan. Nang bubuk nak. Kacau. Kowe nang turu. Mari ngene iki yo. Ana sing kate ngadopsi. Nuruta nang bubuk. Yo ngene iki lho. Apa buwe? Kok turu kok cekelan kabilator. Nang turu. Buwe. Nang turu. Ben coba papa anakku bongko ya wis langsung. Pokoke ya, kalau dituru njak diapakno. Kok turu aja angele. Yo diiku lho, Mbak. Njak didongengi ya. Dinyanyani ae. Heeh. Enak bubuk. Ancene duwe anak siji kok turun-turunane angel. Muga-muga bayane cocok plok. Mina bubuk. Bubuk. Kurang ajar. Wis pokoke nurut to. Kon kate diadopsi wong sugih.
Enak aku. Daripada kon masih gerang jek mentil ae kelakuanmu. Mentel ae mentel mbok. Ngomong gak enak ae ngentu maneh kon. Wis pokok nurut to. Aja sampe kon gak nurut ambek wong tuwa. Kowe nang bubuk, lho ngene lak pinter. Aku iku wis ngomong anake ku pokoke dianteng kok. Lho, Iki nang ngono lho, kabotan bujuk aku terus. endi? Kerjane lorong cekek. Abot apane wong kene kok abot? Abot iki ngene rek. Wong gedang mek titik ae kok abot. Peno iku mek janjian sing temen. Aku iki wis temen mi, makane aku ku tak pastekno rene. Pesen aku wis oleh, pesen aku. Wis ana yuk. Ganteng. Ganteng putih, blenga-blenga. Blenga-blenga umure. 3 wulan lucu-lucune arek. Lucune, Iki Mas. mbokne. Hah? Lah mbokne kaya gapura. Anake piye? Mas, aja ngenyek, Mas. Saiki gak kurang wong wedok elek anake ayu. Wong wedok ayu anake elek ya gak kurang. Mosok ramban tanggane paling. Cek kurang ajari. Peno mek gak seneng gak apa-apa, gak kurang sing adopsi. Mas. Meneng apa kok aku seneng? Ngono ta. Ndek anak ngono lho. Wis pokoke sampeyan Saiki ndi mi? Pokoke sampean gelem ngelirone aku ngelairno ambek biaya bidan. Lho. Lirone nglairno piye to mi? Iki joli dhuwit. Ngijoli dhuwit nang rumah sakit ambek bidan ambek obat-obate. Biaya. sik ta layang. Apa? Iki temenan ta iki? Temenan, Mas. Walah ya wis nek Bojo peno iki gak niat ketara. Ngarep atiku arek iki. Aja ngono to, Mas. arek persebut mercon. Saiki gak oleh turu sore-sore, mesti ana tis. Wis, gelem tak gak, mek gak gelem tak kena wong. Saiki anake ndi aku kepingin ero. Paling lucune arek. Lucu-lucune arek. Aduh, lucu Mas. Ada nek hiburane. Nek susah, apa meneh nek dijumung ngono lho. Aduh. Anake ndi mi? Jenenge Thomas Sutaji Aliando. Sutaji. Wah, paling iku ketularan kondo. Iki setekan londo paling. Aku biyen Apa jenenge tok gak meyakinkan. aku biyen tau dinodai londo mau sing ngambung mau lho. Oh, ngono ya. Meteng langsung. Langsung meteng. Heeh. Berarti sampeyan cara wonge ngono apa ya? Dikatakan iku nek didemok tok ngono wis meteng ya. Didemok tok apane? Kurupan sandal aku meteng. Saiki ndi areke? Aku selak kepengin ro anakku. Lah iki batange iki. Hah? Iki anak. Nek elek tak dolan ngene kono pasaran dekat. Iki anake. Iki anakku. Iki anake. Tak entel-entel tak dok. Mas. Apa sih? Sik, Apa sih sayang? iki delen. Delen? Iki delen. Hanya tak sekodo. Mas, Ya apa? piye yo, Mas? Piye-piye sampeyan seneng apa ya? Seneng ngono, Dik. Aku kate ngomong iki kate yo aku kate gak gelem iki piye wis kadung janji. Heeh. Wah, kesuwen. Sampeyan gak kepengin ro? Gak kepengin ro anake. Ya kepengin terus ya aku ya kepengin gendong anak bayi. Nak ninu. Temen yo, Mas. Iya. Kulo anake. Endi? Karuane kok nek gak gelem gak apa-apa tak kena surat ketua sapa punden lho. Iki bayi nih. Iya, Mas. Iki bayi nih. Iya, Astagfirullah. kejang, mek ketok wong ayu kejang menengo. Kamu sik ta? Iki bayi apa iki? Bayi ta? Iki bayi temen ta bayi tak turung apa kok? Kaya anake sapa iki? Kandhanono yu iki blasteran bule teko Afghanistan. Oh, ngono ya, Mi. Alane iki ya bayi bajang. Bayi gak dadi lho. Pokoke masa bodoh aku pasrah sampean. Ngono ya. Heeh. Ya wis gak apa-apa, Mi. Tak pamitane nduk anakku ya. Gak apa-apa wis. Tak pamitan wong iki sampean adopsi apa sampean ramut yuk. Yo,
Iki sebagai salam perpisahan. Bongkok be perpisahan. Maksudnya mbok adopsi lho, Cak. Heeh. Cegak rewel. Heeh. Le Taji. Le Mbak. Walana. Masih ora imuku tabuhane nang ndi sih, Rek? Pasti apa niki? Karupa menungso mak iki tetep sayang. Apa le? Banyak ngandung duwe ana sindiran. Kate sobo ta? Wis pokoke nak. Sing penting tabuhan. Sing nurut ambek wong tuamu angkat iki ya. Aja sampe rewel-rewel lah ya. Ya wis tak tinggal. Belajar ngeramut banci. Bayi, Iya bayi. aku kok wedi dhewe kok ono bayine, Dik. Wis pokoke iki blesteran. Arek iki pinter, diulangi si pisan ae cerdas. Lah nelek. Agak, sapa ngomong nelek? Ambune Gak nelek kok. Endi sih ta? Ya wis. Tak tinggal. Kok aku manut pasrah sampean tak kekno wedang, Dik. Dik, iki temenan tak kaya ngene iki bayine. Wow. Alapo. Apa iki? Alampu iku piye iku alapku? Malam. Kayak sapa nek ngene iki? Bayine lo lucu. Lucu, Mas. Aku dembo ayu. Lu tak keloni. Kok tak kaplok iki? Mas, Lah dorong-dorong wis kali dikeloni iku lho. arek iki lek kok kaplok. Ya, dadi lan matine aku gak sida duwe anak. Wah, Timbangane aku gak sida duwe anak alung pegatan. Ngono aja sayang. Oh. Beneran nek pegatan karo abine dhewe. Oh, gak yo ngene iki. Sabar. Yo gak ngono. Wong ana aku cek kate dikeloni, cek kate diperkosa ngono arene. Sik ta. Dan yo gak ana aku kate japakno sampean. Sik ta. Kate disayang mungkin arek iki ngene lho, Mas. Rombokne koyo ngono, roh aku koyo ngene kan otomatis kan gemes ngono lho. Gemes. Iya. Arek cilik iku wis biasa ngono, Mas. Arek cilik ngono iku. Iya. Oke, ini saulan gak dusel arene. Mikir dusel ae. Tak kudange ya. Udah. Iya, tak kudange. Ya jenenge dia anak kan kepengin krono lho Mas, aku kepengin jajal ya apa lek Mas, sopo jane? salam. Tak kudange ya Mas. Udah. Oh ami. Ami. Belah. Sampeyan niku ya ngono. Kok iso ngene-ngenean iku? Arek itu gemes ro aku. Gapas. Kayak gemes gak ngono. Ayo tak sodok. Tak kandakno kok. Karo basane tak kandakno Pak Salam. Kudangan. Aja ngono. Kudangan lah aku balik udang. Nah, udange ya, Car. Kok amin. Lapo? Mure-mure ngene. Sing sayang. Arek iku sing lembut. Ngono lho. Anakku ngono lho, Sutaji ngono lho. Anakku Sutaji. Apa? Pae julinan ireng-ireng kok. Anakku gandeng cewek blam-blam. Sutaji Thomas Derajat. Aku kudu ngentut. Oh ami. Belalaku Opo. Ya, Dan makane mata- kalau malam tutung. Aku terus kasih tuh. Mulai. Sing sabar to, Mas.
Kok ami-ami ngono lho. Kok ame-ame. Belalang kupu-kupu. Siang makan nasi. Kalau malam ini cucu lupa. Wes gak anan-anan. Gak anak-anak piye wis kadung ngomong kok. Mosok tak kudang aku iso dijedeg iki lho. Wes patenono karo anene. Lho jadi pateni lho. Iki carane nyusuni piye? Mami! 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 Tak cuke mbokne. Mami! Mami! Hei, iki carane nyusoni piye? Carane nyusoni piye? Panjen kok gento anu ki ya. Piye? Ono munggah iso. Katakan apa? Cara menyusui. Kotak dibuka. Dibuka. Carane ngono. Oh, ngono. Ayo kita. Hah? Aduh gak bayangno. Gak bayangno. Ah, beneran. Wong tamen pombo. Wah, ajur pentare iku. Enak wah, ombo. Tak dulange digedange. Didulang. Iya. Ayo mam gedang ya, Nak. Lumayan. Wes e. Ayo mam gedang. Enggak. Sama nih mbok ojo ngrusuhi to, Mas. Wong yo jenenge aku kepengin dulang anak. Alah, ngono gak batok ya, buah. Yo aja ngono. Engko nek arek iki kuru, dijaluk mbokne aku gak sido ndek anak. Ya bapak dijaluk mbokne. Potongane tak ngono kok. Oh, dipangan grandol. Ini sayang. Dulangan dhewe. Timbangane aku kok rusuh dulangan dhewe. Dulang bayi gak ngono carane. Piye? Dulang bayi ngene lho. Ini lho. Ini iki dulang bayi. Karuan, cocok ya wis ini. Ini buwe. Ngene lho. Apa? Aku jangan diteplok. Oh, koyo-koyo. Ana rasa kan di sumpah. Buwe. Nanti buwe kena. Yang. Dek, sayangku. Kon tak kadane rasa kon ji bapakku motek kon kok kene iki ji. Apa sih? Aku diteplok. Aku kira belajar. Apa sih? Buwe. Rene kon. Duwe wong tuwa duwe anak lah enggak. Lho, iku nang ndi ku? Bojoku nang ndi kene marek, lan rupa koyo kene iki. Bojomu minggat. Walah. Ayo so. Kok nek ndulang bayi kok aja dulinan ngono iku mono gilane. Ngene lho bayi gak iso kecapan. Saiki apa sok?
Aja kurang ajar. Mek gak seneng ambek anakku aja kaya ngono, Cak. Kon meneh ben aja mbejuk kaya ngene iki gak bener. Gak bener ngene iki. Wah, ditompoleti kaya ngene iki lho. Wis. Timbangane kon gawe kaya ngene. Ayo melok aku narandekan ae. Lapo? Lho, kan dhewe saiki ra main saiki. Kenano, kenano. Biki. Iya. Nduk randekan Heeh. nekano Ludruk Budi Wijaya. Lakone apa? Hah? Lakone apa ta ya? Ayo bareng-bareng didelok bareng ayo. Ayo. Nang Ludruk Budi Wijaya.